Desi Ayunda masih gadis remaja. Dua meren, 50-an dua. Ya konconing kasih gembira, alera-alera banyune segoro. Desi esok-esok siapa ini sayang? Bos apa ini? Saya Ari bos bangunan. Ari bos bangunan. Konconing kasih gembira, alera-alera banyune segoro. Anglia numpak perahu layar dengan dino minggu ke pariwisata. Alun berhuni wis nengari biar banyune tinelan orang cemu-cemu ketemu karo aku ngilangaken rasa ugal-asu pengen dijak jebule wis sore witing kelopo katon gawe-gawe rayokane abah sayang decik balik wae dene sesok-esok kumanjang nyambut gawe. Ari bos bangunan yang sebelah sini kodok ini siapa? Ada konconing kasih gembira, alera-alera banyune segoro. Desi Ayunda Anglia numpak perahu layar ning dino Rebo ke pariwisata. Alun prahune wis nengah biar banyune tinelan ora cemu-cemu adegan ketemu karo aku ngilangaken rasa ugal-asu bos bangunan pengen dijak jebule wis sore witing kelopo katon gawe-gawe rayokane decik balik wae kene sesok-esok kumanjang nyambut gawe. Ari bos bangunan bonus bos bangunan
lagu doang ta.